Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro persasat kaya dene kejogrokan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Lha dal. Menika mboten pangling ngados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih. Paman Prabu Pancala tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sowan kula. Tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kasih kecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulaya Negaring Pancala, anak Prabu Puntadewa. Kasinggihan sabdo pangandika paduka Paman Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Anak Prabu Ndarawati winantu ing Karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Nun inggih Paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambi kula sawangipun ingkang putra ing Dewaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula Kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh mboten langkung kasekecak nanggenipun lenggah. Nun inggih Paman Prabu sampun mboten kirang prayogi. Anak Prabu Tiyang Agung Mandura winantu ing Karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Paman. Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Truwada. Dangu dhateng pisuwanipun ingkang putra ing Mandura. Tansah pinaringaning kawidadan ing sami kula sawanipun ingkang putra Mandura. Manggya widodo sawan kula. Namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra Kunju. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasih kecak wangen jengandika lenggah. Paman Prabu Pancala. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong Birawa wong Sentosa Werkudara. Padha kanthi harjo sak prapta mungkir cah bagus. Wah. Drupada bapakku. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula praptaku aku ngaturake basaku katuro. Drupada bapakku. Ya. Werkudara tak tampa. Akarya bombong penggaling wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggunmu ngadhep ngersaning pamanmu ing Pancala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku ngabiyantara ngersaning Drupada pamanku ing Pancala. Anakku Werkudara ya. Ingkang salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewadene titik kelenggan sak mangke sasampunipun kula medal wonten ing Datulaya. Kula wuning rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Dharma. Miwa Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Boten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun mriksa rawuhipun anak kula ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta menika mengko suraos ingkang kados pundi keparenga hamba barana dhateng ing pamaning Pancala. Nuwun sewu. Paman Prabu wonten dawuh. Kula mboten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawonten ing sampun kelampah. Lho, liripun kados pundi? Miturut telampan ingin sampun kelampah swanipun ingkang putra ing Ndarawati tuwin Koko Prabu Mandura Miwahyai Prabu Punta. Menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Ndarawati ingkang nampi nawala nanging negari Mandura ugi nampi nawala tumunten Ngamarta ugi nampi nawala. Nawala menika kala wau saking paduka Paman Prabu Pancala suraosipun nawala biling titik kalenggan sak mangke menika ingkang putra ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta. Supados kanthi imbalan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandangan ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung. Manahipun ingkang putra ing Ndarawati, ing mesthinipun ingkang putra Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta cumadhong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala, Paman?
Hendra ingkang wis witurum kasiring samirana mrih sekar katung oh ngas kandanyo Raras renaning driya Dewa Bathara lo jagat pangestu ngoro nyun mahapunten nggih sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Ndorowati bilinging pamaning mancala menika nalindring ngladuk yuswa mila mboten nemu mokal menawi kula menika kathah supenipun menawi engetipun inggih paman mboten dados menapa lha dalah sarang panjenengan paring dawuh netepi nawoling yang samun lu aturaken dateng resanipun anak kula ing Ndorowati Mandura tuwin ngamarta ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datuloyo katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar padang terawangan kados lumampahing wanci peteng papak obor sosro paningalipun ingkang pamaning pancala lah menika ngaten bloko suto blak kutang terus terang manah kula menika bingung manaipun ingkang pamaning pancala menika kodeng sababipun menapa paman sawetawis kula badhe cariyos monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek nanging jernyatanipun kelampan wonten negaring pancala pitung dinten kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika sederek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bhargawa inggih menika pun Kumbayana. Lho. Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kula kaliyan kula menika sengitipun ngigit-igit. Bebasan sampun boten wonten pangapunten. Wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodhok kebak tata krama ora ninggal lungguh ungguh. Sarang Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama. Anggenipun sowan menika badhe ngebun bunenjang hanjet jawah sonten. Lho, mangkir miyen. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun bunenjang hanjet jawah sonten kasinggihan mekaten. Lho, lah dalah. Nyuwun pangestun pamanten paman. Lajeng resanipun Bapa Durna sowan wonten negari Pancala kanthi tembung ngebun bunenjang hanjet jawah sonten menika kala wau werdinipun lah menika menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi gerojokan geguyon dadi tangisan mergi kula ngerti watake Begawan Durna. Begawan Durna ngendikaken ngebun bunenjang hanjet jawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula. Ing ngatasé Begawan Durna menika yuswanipun sampun kladuk sepuh lha kok badhe nglamar anak kula Wara Sri Kandi kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken.
ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah pitung dinten inggo kelenggan sak mangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik pitung dinten ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Sri Kandi menapa mboten. Lah menika nggih. Durna nek kula balak pengelamare mesti ngamuk. Monggo Durna menika nadyan nuwun sewu. Kathah ing samestani pandhita ingkang dipun cecedha dipun cacat dening tiyang mriku-mriku ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana. Menika sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten satriya wonten ing jagat menika ingkang wantun napaki dhateng kridhanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bhargawa sang pinandita kliyang kabur kanginan menawi katanding babakan olah kridhaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Blakasuta. Nanging menawi anak kula Wara Sri Kandi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndarawati Mandura tuwin ngamarta menika kula suwune pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dakaning pasulayan kula suwun pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sak mangke saged ta asung obor manahipun ingkang bapa ing Pancala menika nggih. Anak Prabu Ndarawati jagat masih saning ubatara wayah betara jagat. Yayi kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Yayi Prabu ingkang kula suwun supados paring pangandhir langkung rumiyin. Koko Prabu kula mboten saged matur jer menika wonten purba wasisanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggahaken dhateng paduka paman anggenipun badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun Punwara Sri Kandi jagat Dewa Bathara Kaka Prabu. Nggih. Kaka Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Oh sik. Yen kowe nari Yayi Prabu Puntadewa sartane kowe nari karo pun kakang supaya munjo atresaning paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, liripun klentu neng kene neng sing luwih kewajiban tumaping Begawan Durna. Sinten kok Prabu Werkudara? Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun bapa penembaning Soka Lima? Kowe ngerti. Werkudara kuwi siswa kinasih ing bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biyawarake mring sagung para kawula, biyawarake mring sagung para-para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi anake lanang piye takonono Werkudara? Nggih. Siadi kudu duwe penemu yen bapakmu arep rabi Begawan Durna rabi karo Sri Kandi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek, kosek kowe arep muni ora melu rembugan. Ning kowe ora bakal selak sekolah lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana ing negara ing Pancala. Mongko iki lerek ing pirembugan Begawan Durna bakal rabi karo Wara Sri Kandi. Kowe meneh ana penemu. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Meneh ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa? Ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna. Ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sik. Sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae kek wangsulan. Yen miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik munggo ing kowe. Nanging kurang becik ku munggo ing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo arep rabi karo Wara Sri Kandi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja ning kene rembugane. Nanti ning alun-alun jangkah dadamu. Lho kok sik kok urung-urung arep jangkah karo aku? Aku ngerti.
lemun areni haro aku mergo arep mirang-mirangke haro aku. Mergo aku murite Durna, Durna wi bapakku. Terus kowe nareni haro aku, kowe taren karo aku kon matur luwe dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babakan Durna, ngene babakan dawuh karo Wara Sri Kandi. Wis kuwi bae. Agrisna baleni takon, aja takon dosa gak larak saka kene. Lho, wong e piye to iki? Jarem bukan apa-apa kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah, Kakang Prabu sajaipun ya mepetaken, ora jeneng mepetke. Ning rak wajibe kaya ngono kuwi. Nggir, kula ngertos. Lampahan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bila anak kula Wara Sri Kandi dipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal. Nanging lampahan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan pitanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut saning akrami menika werni-werni wonten ing nyebataken dipun netang mawi bibit bobot lan babatipun wonten ing nyebataken dipun netang mawi wujudipun seneng kenceng kepareng wilujeng lan sak pitulutipun. Kula sampun ngertos. Ingkang kula kajengaken dinten sak mangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman, nuwun pamunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis Sabang biruning lelampahan negari amis bacin ing kawontenan kedhaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sak mangke katetepaken dados Nalindra ing Pancala, kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis sing ngenteng, nadyan menika perkawis sing ngawrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedah dipun totoi mawi mblabaring ludira pecating nyawa, panjenengan kedah saged netepi darmaning Nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Mawi sekenipun Bapa Durna mangke sasampunipun badhe nglampah dhateng Wara Sri Kandi. Nampi pangandikanipun paman, mongko Bapa Durna lajeng badhe tumindak ing mboten sak mesinipun. Inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados Nalindra ing Pancala menawi panjenengan paman mboten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala, paman Prabu Drupada. Sikro-sikro yen permana kanca sikro ngrakit nawang sesongko. Nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurdo kuro reka kiri-kiri lonang gono magawiyo gelari ro wang-wang. Jadi ngantos paripur sami balwat sono kasaru geger njopo apa to kang dadi tarunane ora ana mancan sok rangke gajah medho saka wandilan kejawi namung samyalok yen tono swijining brahmana ingkang mantun minggah datulaya mancat ponsoniti minggah madaning datulaya negaring Pancala samyalok yen to wonten brahmana saka lima Begawan Durna ingkang sowan ngabiyantara kanthi sampun mawi busana cara pinanganten karya kagat kang sami lewat mangrombae para kawula kanca piyak-piyak ana daya mikir dalu dalan Yeah.
trap silaniro. Cuma kena stairo kale astaniro kale pisan yang nganti koma gawe obronto ndika magawe obronto om Jagat Dewa Batur ya Jagat Pangestu Ngoro. Lulululu kose. Anak Prabu Ndarawati. Kula wonten paring ngadhawuh paman. Menika mboten pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten. Eh ladala. Kose to. Kumbayana. Karmu iki kepiye? Hm? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten. Nganti meh wayaku pangling. Pupuran kok dislewah iki piye? Pupuran kira ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wae pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih kok Prabu. Walah ta. Wah, ya wis ora jeneng muka. Wong sing jeneng kepengin rabi mono nek urung kelakon pancing ngibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambung ngono kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasan kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes, wis apik. Ning bener ngendikaning Paman Prabu Pancala, manten kok lipupuran dislewah sing kiwa abang sing kiwa putih iki piye? Sing kiwa abang sing tengen putih. Lah iya. Lah kuwi karepe kepiye? Sajakipun mbok menawi menika klentu kok Prabu. Wah, lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik ya Werkudara. Ora caturan. Werkudara, ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak coba. Ya wis ora. Mengar tak kandhani nek bapakmu saiki rada selewah iki lho gagasan. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman, tumunten katimbalana menapa pigatosipun Bapak Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho la iya. Durna. Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, weh, ming oe kok wis blero iki lho. Gondhong pleguduk suwanu gembol sumeranti, sumeranti obelah, obelah. Kumbayana, kula wonten dawuh Rama. Lulu kusik. Kusik. Kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama iki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra putri panjenengan inggih menika pun Wara Sri Kandi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan ta dereng kelampahan nanging kula latihan rumiyin. Mangke midhak klentu Rama Marasepo ora kuwi ora prayoga. Mboten kedah ngaten. Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya wis. Ya wis yen panjenengan ngono karepmu ngono sak karepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama Marasepo. Kula ngaturaken sebab mangke bekti kula konjo Rama. Ya Durna tak tampa. Pangestuku wae tanpa nono. Kula pundi kok jimat paribendayan ning ngasantosan Rama. Ya. Ram iya piye? Kula ngaturaken sembah mambekti kula kanca Rama. Iya wis tak tampa. Pangestuku tampa nono. Men
matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran Karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Puntadewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten, mboten. Kula badhe dhapken Wara Sri Kandi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan. Kakang Mas Puntadewa. Kaka Prabu Puntadewa ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Puntadewa. Kaka Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Kaka Prabu Puntadewa kok mendel kemawon? Iya, iya. Adi Penemban Durna. Pangestu Kota Panono, Adi Penemban. Lah, rak ngaten ateges daya mantes sampun setuju. Kula dados bojonipun Wara Sri Kandi. Oh, lole, lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna winantu ing Karaharjan rawuhipun. Oh, Kakang Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula meneng putra ing Ndarawati. Mboten panjenengan kedah kula sebat Kakang Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih, inggih. Adi Durna winantu ing Suka Karaharjan. Ampun basa to karo adine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Iya, iya, Durna. Adi Durna padha rajo sak praptamu. Tansah winantu ing Suka Basuki, Kakang Prabu. Bekti kula kunjung nggih, Kakang. Kakang Prabu. Iya, iya, Adi Durna tak tampa pangestuku tampan ana Begawan Durna. Kula pun ninggon simat paripendayan ning kasantosan. Dik. Adik Durna. Oh, Kakang Prabu Baladewa. Iya, iya, aku Kakangmu Mandura. Syukur, syukur, syukur. Padha rajo sak praptamu. Pangestunipun Kakang Prabu Baladewa winanti ing Suka Basuki bekti kula kunjuk Kakang Prabu. Iya, iya, tak tampa. Wah, ladal. Bagus timen nggonmu danten manten. Oh, inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to. Inggih, inggih. Dipun sekecakipun, sekecakaken. Sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Iki sampeyan menika wau namung kalian asatama. Oh iya, nendi wonge? Wonten ing Jawi, Kakang Prabu. Ya, ya wis prayogakno. Inggih, inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Nggih. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sah isin nyatane kaya ngene kok dadak isin ki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh, Kakang Mas. Wah, wow. Inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun jerat dening para Jawata. Inggih menika utamanipun Bathara Narada. Yo. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kayaan kula. Yo, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki ngelokke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna padha rajo sapraptamu. Kakang Mas. Kakang Mas Bratasena, winanting Suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk iki Kakang Mas. Yo, tak tampa. Bekti kula kunjuk Kakang Mas. Iya, tak tampa. Pangestuku tanpa nono ngono. Pangestuku tanpa nono ngono, wis ngerti. Koko Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho, wong wis wong-wong isin kok dibebeda terus. Ya men, laku mangkel kok. Neng alun-alun mau jaran anu gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di tarang ngono. Panjenengan niku nggae gojek kan Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tanpa nono. Kula pun ninggal jimat paripendayan ning kasantosan, Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun mboten kirang prayogi. Adik Tresna. Mboten bakaken kalian ingkang ngeroko, Adik Tresna. Bapa Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho, ra bola-bali tak tadi conto niki piye ta ya? Wis takan sampun kula sampun matur pun sawangsul kedah nyeluk kalian kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, para Sri Kandi menika ingkang Mbakyu, kula rabi kalian para Sri Kandi atasipun, kula menika Kang Mas IP. Oh, inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Terus jumeneng ngabekti karo wong tua tak tampa.
pangestune masmu tampan ana ya terus aja menah. Kula pun dinggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayoga kenanganipun lenggah. Oh ya wis ora kurang prayoga adi, adiku terus aja menah. Wis malah ora karo-karuan kahanane, karo-karuan kemawon. Rama, sampeyan ngantos dipun penggalih. Sameneika kula badhe nanjihaken dhateng kamontenanipun para Sri Kandi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama Mara Sepuh. Bile kula badhe nglamar pun para Sri Kandi, kula semados pitung dinten engga kelengganing kedinten sak mangke menika sampun ngancik pitung dinten. Kula nyuwun pengendikanipun Rama supados sak mangke paring dawuh para Sri Kandi kaparingaken dhateng kula menapa mboya. Anak Prabu kados pundi? Iku lho semangga kan Paduka Paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki. Seneng kenceng atine kepareng sing dadi keluargane wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, disekseke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut jalan ing akrama kuwi. Cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga. Kowe seneng karo Wara Sri Kandi. Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres menika wong keplok kudu tangan loro, nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Sri Kandi, lah apa kira-kira anakku Wara Sri Kandi tresna karo Begawan Durna? Loh, mesinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Wancatanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ing Begawan Durna kalian Wara Sri Kandi menika sampun gambuh, sampun gathok, tuwin sampun cocok. Angripun badhe ngancik wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya? Inggih. Wis ketemu karo anakku dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi le iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Sri Kandi menika tansah balang liring. Monggo wong wadon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik, monggo kanthi nyolong-nyolong. Menika tegese wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng Piai Kakung. Monggo Sri Kandi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Sri Kandi menika janjanipun manuwun jenengipun. Sare. Menika salah kesusu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Sri Kandi raos remen kalian kula. Namung dereng kawiyos wonten ing lisan kemawon. Oh, ngono. Inggih. Selasa Kliwon Demben. Ya. Malam Jumat Kliwon Demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun ngimpi menika tansah pinanggih kalian Wara Sri Kandi. Loh, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madaning pasumpenan menika Wara Sri Kandi ge sampun mbuktekaken anggenipun tresna kalian Begawan Durna. Wong salwangsul Wara Sri Kandi menika napa nika mlebet wonten ing pasumpenan kula. Mlebet wonten ing pasumpenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa bilih Wara Sri Kandi menika dados jatukranipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dados pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi Paman Prabu Pancala sak mangke bingung raosing penggalih samangke ngaten kemawon. Jering ing badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Sri Kandi. Bobol borot yang lelakon dipun pasrahkan datang pun Wara Sri Kandi. Wara Sri Kandi katimbalan sowan wonten ing Datuloyo dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Sri Kandi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna sumangga jrembok menawi menika sampun kodrating Hyang Wahanasa. Ning nek Wara Sri Kandi ora gelem Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut kula tak weruh kaya ngapa kridaning Begawan Durna apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar. Sabar, ampun kados mengaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babakan atos sing balung uleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Sri Kandi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabiyantun kersa paduka Rama Mara Sepuh kula Prabu Drupada.
Nah, para Sri Kandi samangke kersa ngladosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek para Sri Kandi nggadahi panuwun, menapa waton mboten tumurun ing Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka, Begawan Durna sagah minangkani. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing terus to jemena kula wonten maring ngadhawu Rama mlebu taman kaputri negaring Pancala ingsun mundhut sewane atmajaning ingsun para Sri Kandi nok-nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Cah manis Sri Kandi Bodhorarjo sapratamu men masang kalimantabe tinepi ning ladune dumawaing tawang tawang Rama Prabu kepareng ngantaraken sembah sumong meng mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu ya tak tampa mesthine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabyantara ana ing Datulaya kumejot aran sing manah kula Rama wonten wigatos menapa menawi ingkang putra badhe nampi widana lajeng dudusan menapa ing kula sandhang nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pareng kula cemadhung dawuh Kanjeng Rama. Oh lole lole lagi krungu suarane aku wis dredeg kabeh kaya ngene. Sri Kandi madhep rono rambuté diore bar kramas. Mesti nganggo diodoran. Bapakne Werkudara ki rada modern ngerti diodoran barang cerewet. Yo yo yo. Yo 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 wis aja nesu, aja nesu. Para Sri Kandi, para Sri Kandi. Aku tak ungkuri wae seres-seres lengku ora jam-jam. Oh, ala wong wadon kok gegere kaya ngono. Buntutmu urang pirang-pirang. Ketok nek cethil kowe. Ning ora apa-apa Sri Kandi, ora apa-apa wong wadon kudu iso. Kula wentah bali wisma, kudu pelit, nek ora pelit boros. Oh, ngrekoso uripe awake dhewe. Sri Kandi, kula wonten maring ngadhawuh, kowe ngerti sapa sing gunemanane ing mburimu? Yen mampunten, sampun mboten pangling miturut swantenipun. Tuwin nuwun sewu gandanipun. Pendak-pendak nyuwanten menika ganda, nyuwun mampunten kados dene jengkol. Mereka Begawan Durna. Eyang Begawan Durna. Lah, kuwi
Begawan Durna sowan mrene. Nyebut aran pun Rama, Rama Mara Sepuh. Kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon, winengku garwa binaya ana ing Sukalima. Gandri, Gandri. Begawan Durna nglamar dateng kula. Iya, tembunge ngono. Katobat-tobat wong tuwa ora nyebut. Mengari mendem kok kokean polah. Katobat-tobat. Nyun mapunten lho Rama lajeng. Rama paring dawuh menapa? Lah aku ora iso wangsulan. Mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh. Jenatripun patuh Kanjeng Rama menika dados Nalindra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan para Sri Kandi badhe pinungku garwa tening Begawan Durna. Mulai panjenengan Kanjeng Rama menika maringaken dhateng putra ateges kula menika badhe dawuh wonten juranging kasangsaran. Menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piyai sepuh kados mengkaten batobat-obat kokean penjaluk. Monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso. Satriya Nalendra tuwin pinten-pinten para nerpati lah nggih kata ingkang nem tur nggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawa kenalan Begawan Durna menika panjenengan menika badhe nyesaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kosik to kosik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat, tobat. Kuantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat, tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok wong rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wira Sri Kandi. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo-tanggon. Dunake apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wira Sri Kandi. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane ketiba ning Padhasuri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Anu, tiba ning kasur babut. Tiba neng kasur orang yang saya ketemunan. Tipis. Kasurku kandel-kandel. Mesti bakal kepenak kowe para Sri Kandi. Ning nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak. Mesti wae nesu. Wong aku ngerti wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Batoban penampun. Nawi duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala. Panjenengan mboten satumut-tumut. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para Sri Kandi? Lho, kusik to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula gadhah kaprawiran, kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepingin kaliyan jamakipun kakung ing sami wonten majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kok dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk, penjaluk mopo, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake nglabuhi utawa ngladeni Begawan Durna. Nek yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka kebangane Begawan Durna. Para Sri Kandi. Wanudya yutama ngambar arum. Aduh. Ngambar arum Sangkusuma sangku. Sumo ngong ngambar arum sang kusumo ngong nuwun sewu bapa penemban Durna. Iya. Bareng rembukan karo wong wedok kok iya. Anggep wae lho. Apa para Sri Kandi piye piye? Waduh kowe iki ampun kaya apike kaya ngono batu-batu. Wong ki nek kebacut ayu piye-piye tetep ketok ayu. Kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe. Aduh para Sri Kandi, para Sri Kandi. Padha karo nang ponto sing tak simpen nang dompetku. Suryane ya kaya ngono kuwi, ya mong sing nggon irung rada suwek dadi rada belang. Ning bareng ora aku weruh asline. Mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo Wong Sri Kandi. Piye, Dik, Nak? Kowe gelem ya? Gelem tak pek ana ing Sukalima kowe mukti ngawi bawa ning Sukalima. Nek kowe butuh negara, mengko Sukalima dijembarke. Sukalima dijembarke, dipugar, dirubuhke pertapan Sukalima, dibangun kaya dene negara. Nek kowe mung butuh negara.
Kowe aja tida-tida njaluk apa para Srikanthi? Njaluk suweng sing sagedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten. Kowe kandha karo aku apa kowe njaluk wujuding nyamping saka emas sing digepeng. Sing lentur iso dienggo jarikan. Ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali? Driji lima dina ali-ali kabeh sing saka inten kabeh. Apa untumu njaluk dikawati? Amangga ora usah dadak kuwatir, mengko bakal tak paringi waton kowe ngladeni karo Begawan Durna, para Srikanthi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna sonek kowe meteng duwe anak dijenengke Robet. Ya. Men rada modern utawa David. Ana? Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satemu kon minggat. Sata mana mbok tua kon minggat. Kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat. Kula menika gumun karo panjenengan Bapak Begawan. Ing ngatasipun panjenengan sampun kladuk yuswa lah kok tembungipun ngados pekaten. Lho, wong ki ndek gegayuhan ki entuk wae kok ora triganti entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe ki wis suwe. Ya mung durung iso kawiya sing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti jatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ning saka limaku, mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe para Srikanthi. Kelas-kelas saka lima kae gambare para Srikanthi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute kira ana. Gambar kabeh gambare para Srikanthi. Mula kowe arep kandha apa arep njaluk apa? Arep njaluk apa? Njaluk jarik, heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak centelke. Nek saka lima wis tak centelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke werna-werna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku nang kali tak udari taline der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge yo aneh-aneh. Ana anak ratu kok digone daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Marasepun, nyuwun sewu Rama Marasepun. Menika namung intermeso kemawon. Ya wis sak karepmu. Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa, kula mboten badhe nyuwun pepanggil rupa. Menapa-menapa wujudipun Prabu ya Brana Picis menika babar pisan mboten ternyatanipun tumrap kula. Derajat pangkat win bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe arep gawe cangkrian apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek ming mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesthi iso tak wangsuli kabeh. Mboten babakan pangkriman. Namung nuwun sewu, kawontenan kula menika nedeng mboten sekeca. Lho, atimu sedhe? Inggih. Sedhe perkara apa, Pak Srikanthi? Sontek apa piye ya? Sedih mereka mboten saged dipun suntikaken. Heeh. Ya engko suntik dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tandai kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara, ya ben. Wah, metu njaba. Ora. Anjur metu njaba sak menahe dhewe. Hari Pancala menika nedeng sisa amargi kawontenanipun Taman Mairakaca ingkang bubras langkah dipun bubrah dening Prabu Jungkung Martiyadha nalika semanten. Menawi Penemban Durna saged dandosi Taman Mairakaca enjing dipun dandosi sonten pulih kaya wingi-wingi mboten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrog. Menika kula saged dipun mangku garwa dening Begawan Durna nanging menawi mboten saged dandosi Taman Mairakaca Taunana Windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening pandhita ing saka lima Penemban. Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir. Oh lole kentos walu gembor menyar-menyar duk ning dungkul. Wana dadi alas-alas dadi wana. Para Srikanthi kowe aja nyas karo Begawan Durna.
Kowe aja ngece karo Begawan Durna, kowe aja ngilani karo Begawan Durna. Apa mbok anggap Begawan Durna iki wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap Begawan Durna iki pendhita cepete napa piye? Nek meng kuwi perkarane, nggon mun jaluk supaya dadi syarat kowe iso winengku garwa dening Begawan Durna ing Saka Lima. Oh iya, iya kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa kepareng kula badhe medal jawi nang rumiyin mesanggrah wonten tapel wates negaring Pancala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardi ning kula badhe tapa Brata. Menawi piyantuk penganing dewa, kula badhe ndantosi Taman Marakaca, mboten lega rasaning manah kula. Menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna, Rama Marsepa. Kula nyuwun pamit mandhap wasilan. Yo yo, Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing iso gawe tentrem kahanan negara ing Pancala kanthi cara mengkono wis katon padhang kahanane. Ning yen mengko Durna iso ndandani Taman Marakaca, kowe aja lincat apa sing wis mbok ucapake, Sri Kandi. Kinten kula mboten badhe saged Kanjeng Rama, ternyatanipun Taman Marakaca ing sampun bubrah selangkah kados mekaten sampun mboten mawujud. Kinten kula Begawan Durna mboten saged badhe andandosi Taman Marakaca. Mongko atur kula mboten kenging wonten Ron Salomba kemawon ingkang gogrog kedah wetah kados wingi uni. Lho la iya la kuwi lho pakaryan ingkang angel lan ora saben wong bisa minangkani. Niat kula kados mekanten jenenganipun kula mboten badhe sagah ngladosi kan Begawan Durna. Ya wis syukur yen to mengkono. Ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo? Batobat-obat kula menika kaget. Estining marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna. Nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimot tangan kula. Wah, setan kok Durna iki pancen rata tanan lho. Rumangsane kok tangan kok digekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh yo. Kowe iki ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki meng ngomongke kok ora usah diomongke. Ratu opo malah cangkem. Engko kok Prabu iki senengane mbebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula nalindra Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta, Ndarawati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala, kula kuwatir
kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu. Sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar gondo harum menika kawanguran dening pinten-pinten alindra tanpa rungono negari Pancala bados badhe dados lurukan. Inggih paman. Menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhah kegiatan. Kula suwun supados sami damel tentreming negaring Pancala. Nok-nok ngestaken dawuh paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negaring Durawati menawi dereng tentrem kawontenan negaring Pancala. Nggih, paman. Nadan kula semanten ugi. Kadawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih, paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Yo, Durawada bapakku aku ngestu padha. Terus to jemena, kula wonten maring adawu. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanan pesanggrahaning para anak-anakku Nalindra Durawati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negara ing Pancala. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal masilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik dari kandi. Kula wonten maring dawuh, ayo derekno ramamu manjing telenging ngedhatul. Nono ngestaken dawuh. Sami Kanjeng Rama kula derekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh, terus to jumena. Purna gatining paranggilan. Santun-santun kundhung datun celuk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadirangen sangganing para bancethi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya sroting Sang Bagaskara. Ilah ta. Kadanging pun Kakang wong bagus, wong cakrak adiku, wong jlonet Supali. Supala, Yayi. Ana ing negara Kalingga iki sing mapan ana ing praja mung pun Kakang lawan Si Adi. Mula apa kang dari penjaluk ing Si Adi padha karo pikajenganing manah kula. Yo, karping atimu piye? Sirmu piye matro karo pun Kakang? Kula kepengin mungkasi jejaka kula Kaka Prabu. Wah, dalah. Wah. Yen to Si Adi kepengin ngambut saning akrama, Si Adi kepengin mengku garwa. Lah ming perkara Si Adi kepengin nembut saning akrama wae. Lah kok dadak sangga runggi atimu Marta Jajal? Saiki aku tak ngerti wong wadon ngendi menawa dadi woting atimu Supali. Lumayan gumengku reping langit mboten wonten wanita ingkang kedhuga ngrubuhaken bebeting jiwa kasatrianipun ingkang rayipun Supali. Kejawi namung putri saking negari ing Pancala ingkang wangi Dewi Wara Sri Kandi Kaka Prabu. Kagiat risang kapirang ngurinangkul kinempit kempit dosang reknan ing bawono. Oh, Supali, kula wonten maring adawu. Bareng kowe matur yen to kepengin dhaup karo Wara Sri Kandi, adiku di adiku cah bagus. Aja mbibiti perkara karo wong Pancala. Siji, wong Pancala kuwi pancen dibya Sura Sekti. Angka loro, Wara Sri Kandi iki lagi dadi hojating para Nalindra. Akeh para Nalindra ingkang padha kayungyun kapilayunan kepengin nyedhi marang Wara Sri Kandi. Yen Si Adi pengen gayuh Wara Sri Kandi iki mengko, nadyan to Si Adi kuwi kadang nata, nanging saka pitunganipun Kakang bakal cabar gagar wigar tenantu karya. Mergo Nalindra Nalindra akeh kang padha kepengin mengku garwa kelawan para Sri Kandi. Mula Yayi aja dhaup karo Sri Kandi. Golek wong wadon liyane Wara Sri Kandi. Aja kok titah swantah nadyan widodari aku ingkang bakal saguh munggah ning kayangan. Nanging aja Wara Sri Kandi ya Yayi. Yen mapunten. Lajeng dasaripun menapa pawadanipun menapa? Tresna menika merentul saking salebeting manah ingkang lebet. Tresna menika mboten sagedipun pikajengaken, tresna menika mboten sagedipun ninggokaken. Menika sih kanugrahaning Hyang Mahanasa. Mongko tanceping manah kula mboten wonten ingkang saged gumana musik wonten ing sanubarenipun ing rayi kejawi namung Wara Sri Kandi. Nadyan pinaleng ana kula badhe mlumpat, rinanti kok badhe medhot. Yen Si Adi mbergugung utawa ton tetep bakal dhaup karo Wara Sri Kandi.
Yen pun kakang ora dombani, pun kakang ora mengestoni, pun kakang ora rewang karping siadi, nyuwun pangapunten lenggah prayogi kula piyambak ingkang badhe ndusna wara Sri Kandi Koko Prabu. Piye to kok? Nggih pun mboten memper sing jeneng wong tresna niku. Ana tetembungan sarung jagung. Sarung jagung tegese nadyan munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding. Ayo tolong. Heeh. Niku sing jeneng wong tresna. Wong tresna niku diranti medhot dipalangana bakal mlumpat. Tresno niku nek wis kedunungan abote kaya wong nyangga bumi. Niku ngoten niku. Ha ing ngrayipun bajo tresno karo Wara Sri Kandi kok panjenengan mboten ndombani, mboten ngrajongi. Adan saben wong tresno niku nekat, nek pun nekat niku wis ngalahke karo uripe dhewe. Mula mboten aneh nek akeh wong tresno niku nek ora klakon terus do gantung niku mboten aneh. Terus do golek dalaning pati, golek srana kalah rupa menang dupa ngoten nika pirang-pirang niku wong tresna. Aku ming menging karo adiku aja nganti kesluruh dalan sing kleru. Mboten kleru dalane, sing jeneng wong tresna niku ya kudu wani mbudidaya. Ning pamite karo aku yen ora kelakon sarta aku ora ngrajangi pakarti ning Supali. Dheweke trima ndusta Wara Sri Kandi mergo tak kandhani nek akeh para ratu sing bakal mboyong Wara Sri Kandi. Lah niku wong tresna niku sewu cara. Niku wong tresna. Sing jeneng wong sing bajut seneng niku sewu cara tindake. Contone mboten adoh-adoh ngarep sampean siki. Jeneng tresna ra ndedhek, pite didel kok ya, kok. Lambemu. Mongko mboten wonten rantene. Ya ming payu 70. Dinggo tengene sing wedok ora cukup, arep go jajake ora cukup, ndandane ming mi ayam ya, kok. Brek. Ku senengane ndudah eleke wong tuwa ora. Niku tresna togok wonten dawuh. Kritna Wadyabala kontut wuntat laku ning Supali. Nggih. Mengko yen ana wong Pancala padha alok, ana maling kecekel, Pancala buyu ana batang sayuta. Ning yen wong Pancala padha alok ana putri ilang, nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning praja Kalinggapura. Nun ngestakaken dawuh, pangkat kula benjang menapa saiki kok niki ngestakaken dawuh. Thank you.
kumyangkum rosangganing prawadya bala mandekata lawan bindi poksa tambur myang suling pepanden dalutak ong mewa bandera kakondo mawarna-warna Togok eneng apa? Togok eneng dawuh apa saka Sang Prabu Supaling Kalingga? Togok eneng dawuh apa? Nuwun sewu para tumenggung, para senopati, para punggawa tamtama, bintara lan sakpiturutipun. Wonten dawuh pangandikanipun Sang Prabu Supaling Kalingga bilih titik lenggan sak mangke kangge ngrayi Raden Supali nilar praja ing Palingga. Lho, Raden Supali ninggal praja ing Kalingga kok nggih. Widadine apa? Gandrung kalih Dewi Wara Sri Kandi dielikke ora kena. Bareng sinuwun Prabu Supala paring dawuh, nek mboten ajeng raja ngipakartine ingkang rayi klepat ninggal praja. Mila penggalipun Sang Prabu Supala tumunten kuwatir. Sumelang mulat dateng kawontenanipun ingkang rayi. Kula kinen ngetapaken para wadyabala sampeyan-sampeyan priyagung-priyagung negari Kalingga. Supados dinten sak mangke bidal lumarap tutwuntatindhaipun Raden Supali. Oh, ladalaya banjur ngendikaning sinuwun piye? Nek onten sami alok kawula pancala sami do nyebut enten satriya mati utawa maling kecekel negara Pancala dibyuki Batang Sayuta ning nek kawula Pancala sami alok onten putri ilang sampeyan kono kok penjalin golek dalan nyangkal putung ora sah nyaketi negara Pancala tegese napa sing dikarepke Raden Supali wis kasembadan banjur pangkating para wadyabala bisa apa mangkating para wadyabala bisa apa kok togok mangkate para wadyabala bisa apa mboten kitang sambung obor colok lintang dinten iki sampeyan diaturis supaya bidal nderekaken Raden Supali. Oh ladala. Yo ngestakaken dawuh. Togok yen ngono aku tak ngetapake para wadyabala saontene sinten mawon sing purun bidal didhawuhi dening Sang Prabu Supala supaya bidal dinten menika yo njaluk pangestu to. Tutke lakuning Raden Supali ngatos-atos ngatos-atos. Ndek-ndek
Sita munggul paten ana temunggul apa dosane ngungkuli mring sasama aja tindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan nagelah kaya ndo mentang kaya gendewo katrenjo pabarisaning Purwadyabala barisan sapa endi luwe dhisik ngaku ana Wadyabala segelar sepapan tumbahe ngarang api ya jati ngarang pengen megar kaya jamur barat wah lu mau kedhisikan aparat mburi saka negara ing Kalingga abdining Sang Prabu Suwala aku tumenggung salukat katut barat tumenggung salukat katut barat ya kowe sapa mburi saka negara Ndorowati iki barisan negara ing Pancala lho barisan negara Pancala kok kowe wong Ndorowati manunggal antaraning Pancala Ndorowati Mandura lan Ngamarta dadi siji ingkang wigati ngrondani marang projeng Pancala aja nganti ana dom sumur ping banyu aja nganti ning marojol saka sela selaning garu Raden Setyaki Raden Setyaki dasar para nyata nlonjong botol laku ning Purwadyabala Kalingga arep menyang endi ora sah takon sing dadi laku ayo minggir seminggir kowe minggira aja mepalangi dedalan yen ngono kena tak upamake bakal nglakokake dom sumur ping banyu lho gedhe sujanamu apa abamu entuk bacut ora entuk rudha paripeksa kena liwat dalan kinewan mrisa nyempal bau kiwa tengening Setyaki walah dalah sumuk nyawamu nyidam terbelok parat ora minggat sing arep kok tebak dadamu ngene marganing patimu singalena prabdeng lalis tuwenggung salukat katut barat Bye.
Gusti. Patih Pancala. Sapa Patih Trusta Kecu? Wah. Trusta Kecu. Ya. Sapa? Tumenggung Pangaspal Margo. Pangaspal Margo. Ya. Aku tukang aspal aku. Kok maju perang ora sakokan bebangal kaya paku sing tekaning pati. Ayo kaya paku sing sira Margo. Ah, jebol cacamu. Wah, waduh. Wah. Iya. Wah. Patih Mandura. Patih Pragoto. Sapa kowe? Degya Kala. Pedhut Segara, Pedhut Segara. Ya. Ayo geger barisan Kalingga. Wong Pancala ora mundur gaglak limpamu. Piye? Bareng gaglak kok nang kene. Mungso Pragoto entuk mungso. Wah, jebol cacau kake. Woi. Diantemok joget. Ora apa-apa le, goblok. Woi. Waluyo. Be kabarmu. Maju perang iki maju ya kena ning mburi iki dikeki bek. Men supaya aja nganti kebobolan. Iye, Mbah kula semanggaaken. Mengsah prajurit Pancala mboten wonten ingkang saged. Monggo mulya sedaya sami kasorat. Wis ora ana apa-apa. Mundur inggih. Wis tak kendhawuh. Jenengmu sapa? Kula Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat nggih. Ping pira le perang? Isawek sepisan menika. Kalah kawon. Mundur pecat sesuk. Nggih. Waduh.
pejah kula, Mbah. Ini manggaaken. Mula to mula aku ora iso mung karo kowe. Aja dadi perjurit, dadi juragan ungkrung. Untuk pesanan saka Jakarta kabeh dadi kupu. Piye, lucu ora? Iki manggaaken lucu. Wah. Lho. Mboten pentas, Mbah. Wis pentas limbukan mau. Goro-goro mboten derek ora. Lambe iki diirit-irit ora diceh-ceh sampeyan iki. Iye, kula semanggaken. Guku karepe dhewe prajurit ora padha sing padha menang mungsuh Pancala. Bagong Sutrisno. Wonten dawuh menipu. Maju mungsuh wong Pancala. Kowe iso menang karo wong Pancala gedhe ganjarane. Ngene iki, ngestokaken dawuh. Menapa ing badhe kula tindakaken ae menika sampun dados pakaryan kula ae. Kopra komeng ae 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 ae. Mangkat to iki ngestokaken dawuh. Kula terus minggah, Mbak. Ae. Wis mangkat to. Lek ae iki dilangi rasak penake dhewe. Iye, ae. Ana wong nyandang cara nalindra. Lamun siltakun marang aku. Ditepungake wae pepatih, malawa pati patih batik madrim. Iki ketoprak kesasar. Kok nggon wayang. Ya panjang kaya mengkono ae. Kowe sapa ae? Aku Raden Setyaki ae. Kowe nganggo ae. Iki dialog ketoprak. Ayo, patih batik mat, patih kok patih. Patih batik madrim sirnakno. Maju legane atiku. Kingkine marganing patimu. Sing prayitno ngati-ati, ae. Ayo bojo kokean bola. Dayanon ketiban pusakaku daya kekuatanku kowe mundur kowe Setyaki ayo tandang ana patih malawa pati badhe madrim ae arep mlayu menyang endi kowe ae. Kenapa Raden? Rumangsaku saiki wis awur-awuran. Awur-awuran meripun. Wayang campur ketoprak barang. Ana batik madrim kok mlebu ning wayang. Lah kok panjenengan mundur ni meripun? Nganggo pusaka kekuatan cangkeme umak-umik.
tangane kaya wong mantak aji bareng tiba ning dodo panas. Wah, ajah. Kaya ngopo dapure. Aku sadae kok kaya wong menangan dhewe. Ayo, mungsu aku kowe. Sopo iki? Ana pawongan kok mrenges-mrenges mesam-mesem. Kowe sapa ae? Terundul. Iki ya lentuk nendri to ya. Ditepungake wae ora tepungan. Ora tepungan karo kowe. Wong jeneng Adu Katyoso kok ora tepungan iki karepmu piye? Ae. Piye iki? Ayo, Sentiaki menyang endi? Ketiban aji-ajiku ya kuwi serat jiwa. Iki lara jiwa ya ora serat jiwa. Kontal. Mongko lagi tingkat loro. Wis mundur ae. Kowe arep musaku apa? Dupake mutar sing Prayitno ngati-ati ae. Pinter pencak tenan iki. Yo, awas. Hop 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 hop. Hei, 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 hei. Wah, bos. Hei, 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 hop. Ojo kecan. Semono kekuatanmu. Sepiro kekuatanmu ketiban aji Srajiwa mundur orang duwe kekuatan. Ayo kowe arep mlayu menyang endi? Kowe aja mlayu kowe Pragoto, aja mlayu kowe Pragoto. Gah kula kan perang wis semoh kula. Ngopo Pragoto? Ketemu prajurit saking Kalingga. Wau ya awal-awale nggih pertama-pertama niku. Pertama-pertama piye? Nggih kawiwitan niku nggih prajurite nggih apik-apik ning bareng wonten prajurit sajake keblasuk. Lho, keblasuk piye? Nen miturut parme niku kaya ratu ketoprak niku. Kok tekan riki. Mongko ya digdaya. Anggere perang kalah terus ngetokke aji-aji temomo enten jajanipun Abdi Kepatihan mundur. Ora cuma ngaken sinu. Umon. Mutar. Wah, mutar dengkulmu lho. Karo ratu ndek-ndekke sampeyan yo ngunake kula mutar kok. Ana patih watu kok dunake modar, sampean seneng nek patih mati nggih. Lho aja nesu aku ki mung ngunake karo kowe kok, sampean lek ngunake terlaluan kok ngono. Ogah aku. Ratune endi?
teng rika ngakune batik madrim. Mbok batik jumputan, mbok batik tenan. Mbok batik tulis kula yo ora ngerti ning aku jenenge batik madrim. Aku kok kalah, nyatane kalah, mboten kalah isin. Wayang kok gelut lu ketoprak. Lu gelut le pencak pinter. Hop hop yo op ojo op op. Terus ngantar ini tangannya ngantar ini kula ya tak kira guyon bareng kula cedaki kok makplek tong jodoh ini panas jenenge sapa? Mboten ngerti wau ngakune batik madrim ini mboten teng wayang teng ketoprak oh batik madrim iblis lalat wani ngunturke pragota harus nyaki nge minggiro minggiro dublake tunggak cangkepe menungso parat wah panas semakin jajaran dar kowe manusane gajah cepetan bae yo hei iki polo dewa aja ganggu kanan pancala kepengin tinjung anggrek kene nyedak kene untamke nyawamu kemaren nesu aku ini nesu tenang kok kene teko kok kok kowe iya kowe sing jeneng Batik Madrim kowe sapa pisan takon marang aku kowe sapa ae dasmu kowe nata mandura Prabu Baladewa wilada kowe nata mandura Prabu Baladewa. Iya, dasaripun nyata. Yen ngono kowe ingkang nyidra Kanjeng Ratu kali nyaman. Wah, rusak. Karane kaya ngene iki rusak. Iki lakone iki ora kali nyaman, goblok. Iya, tak akoni nadyan aku goblok. Nang jatine aku wis dadi nalindra ana ing Malopati. Ayo. Prabu Baladewa. Ora tok wenehke tumbak Kyai Pleret. Aja takon dosa. Mandura tak gawe karang abang ae. Prakoto, pun riku sekecake. Pripun ketemu Wisnu sampean? Wong kocelok. Apa mu kapan? Ayo kowe mundur. Kowe mundur. Nadyan to jagat iki sigar dadi luru aku ora bakal mundur sejangkah gelem mundur sejangkah yen to wis gilang-gilang kuandaku wis katon jerbabah kunarpaku ae mundur ora lho mundur ora kowe rasaku ki ana omong mundur ora sesok ora gelem mundur saiki ora gelem mundur blek lanat Bebeto para dewa tinjung akhirat nyawamu. Kang Bagong Sutresna pemain RRI kok ora ana kocap iki piye abike bubar wae ya kok bubar piye wayange awur-awuran aku diajar polo gantang tanpa iso males sithik-sithik aji-aji ora tumomo ditamake aja-ajine tamake ora tumomo wis cukup semene wae wis ayo tobonge dibubar bubar ketoprakane rasah mungsuh wong negara amat weh
nekok penjalin golek dalan nyangkal putung aja medhoke wong-wong Pancala wong Ngamarta Darawati lan Mandura. Ingkang nami perjurit menika gimaneka mawarna-warna. Bila sampun ngantos dipun penggalih dipunanggep kemawon menika perjurit kalingga ingkang badhe damel geger. Lho ya ning lagak lagu lan lagiane. Ora cocok karo ingkang dak lakoni lawan kowe Pati Praguta. Ha inggih menika sampun mboten nomo aneh. Mboten dados menapa diwaji. Lajeng sak mangke kados pundi? Pagrana ingkang bibet kanan Projeng Pancala. Aja nganti ana dom sumurping banyu telik Mangindra Jala ing bakal gawe ora tentreming Pancala Radya. Lho iki. Mung yen ana raja-raja Nerpati para satriya ingkang badal ngayunake marang adhiku Wara Sri Kandi. Wene ana dalan waton sing dadi sediane becik lan apik. Lho iki. Niyen bakal hamba bidho api rowang trenggiling api mati bakal gawe geger sarana api-api bakal lamar Wara Sri Kandi undurna Pati Praguta. Ha inggih ngestahaken draw. Lah ngaten kula badhe jagian para wadya bala Ndwarawati Mandura lan Ngamarta. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho iki nyuwun pamit madhal pasilan. Wis mangkat to Praguta. Aku tak manjing ning pakuwon. Lho nggih, ngestahaken dawuh. Sinuwun. Blegegekukek sadulita mel mel. Ndara. Enten kabar napa? Sampeyan mandhap saking pertapan Saptawarga. Mongko kula mireng ingkang neraka sedaya rawuh wonten ing negari Pancala, lah kok sampeyan mboten nderek Kakang Semar? Kula wis dadi anteping Janaka. Lamun aku keduga sowan ana ing negara Pancala, babar pisan bakal netepi marang pepinginaning ati Kakang. Pripun? Penggalihe pengen apa? Kakang Semar mestine kelingan. Nalika atmojeng Pancala, ya kuwi Yayi Wara Sri Kandi meguru kelawan Janaka ing Madukara. Nggih. Nalika semono Sri Kandi pamit bali marang negoring Pancala. Mongko wis prasetyo marang Arjuna lan aku uga wis ngatonake sarta ngasokake marang apa ingkang dak rasake marang Sri Kandi. Lan wis padha-padha janji ora bakal ana ingkang linadenan dening para Sri Kandi lamun Janaka ingkang keduga mengku marang Wara Sri Kandi Kakang. Nggih, lajeng kabar sing tak tampa lamun Wara Sri Kandi duwe pepanggil rubo sapa ingkang bisa maluyakake Taman Mairakaca ya kuwi ingkang bakal linadenan dening Wara Sri Kandi. Lah napa sampean saged? Nyatane Taman Mairakaca pun dirusak kan Prabu Jungkung Mardya duk nariko semanten. Mula Kanjeng Eyang banjur paring kawelasan kelawan Janaka wujuding pusaka kang aran Sela Mapuru. Iki mengko bakal ndak sebar marang Taman Mairakaca dadi srana waluyaning taman kaya wingi-wingi. Yen perlu ra ana ron salomba ingkang gogrog ana ing Bantala Kakang Semar Budranaya. Semareka den prayetna samuriris eka balik ong titiyoni gondoyoni trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti lala sak lajengipun bakal mituruti kekarepan ing ati sumusul Kanjeng Koko Prabu padene Kakang Maswar Kudara Prapting negoring Pancala Kakang. Nggih, monggo kula dherekaken Ndara. Watmara sang Arjuna semono kang manungsa. Thank you.
lihat nangan lingkar lagi mana gelar pandaan muncar tinon ler kekunang sorong sorot ikan padang di Begawan Durna wis prapta ana ing negara ing Pancala. Oh, gendeng mleguduk sualu gembol semarante semarante hawela hawela. Nun inggih mekaten Rama Marasepuh. Kusik to Begawan Durna. Ucapmu ing mengkono mau aja nganti kawetu. Wong nyatane Yayi Pemban Durna durung keduga lan kasembadan maranata Taman Mairakaca. Dan katus mekaten kula nggadahi pemanggih lan kula nggadahi penemu menawi kula ingkang saged badhe andantosi wujuding Taman Mairakaca. Yen pancen wis samapta ing gati sawigaing diri sarta wis tata-tata uba rampe ning lair lan batin nggonira bakal maranata Taman Mairakaca ndapasrahke marang Begawan Durna. Menapa sampun dipun parangaken Rama Marasepuh wis sakarmu. Ndak wenehi palilah sarta ndak wenehi Purbawasesa manjing wonten lenging taman. Samengko Wara Sri Kandi bakal mapak praptamu ning Taman Mairakaca lan Sri Kandi dhewe ingkang bakal nekseni nggonmu dandani Taman Mairakaca. Kumbayana. Gunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Kula mekaten kula nyuwun pangestu Rama Marasepuh mangsa boronga nggonmu bakal nuruti marang kekarepanmu mboyong lanat majaku nanging syarate kudu mbok rampungi dhisik. Oh inggih inggih ngestaken dawuh nyuwun pangestu Rama Marasepuh manut lakuning kulawa ngresep matine sang abimanyut. Tokang kinarya wangsit pindho kumbang hangajaping lawang susuh angin ngendi nggone mriyang kalihing kangkung ngantaraken karaharjan rawuhipun Bapa Pemban Durna. Oh ya Wara Sri Kandi tak tompok ora liwat pengestuku tampanana ya sayang kula pun dinggo jimat paripendayan ning ngasantosan lajeng parang paduka rawuh wonten ing taman. Oh jumbuh kala napa sing tok jaluk. Jumbuh kala ngeruba pepanggil sing wis mbok ucapake sarta minangka dadi sayembara ngrung bakal mboyong marang kowe. Aku kudu bisa ndandani Taman Mairakaca. Mula wektu dina iki wis pantok pepuntaning tekad sarta wis buntas nggonku nglakoni tapa brata sarta prihatin. Wis antuk pepadhang saka panguasaning para dewa pancen Begawan Durna ingkang keduka mengku marang Wara Sri Kandi. Samun ngantos sik sak mangke namung kandhek wonten ing pangandikan. Nang kula trambabaraken wonten ing pakarti. Kula trindandosi wujuding Taman Mairakaca Pemban Durna. Pandhita kang kinare wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Eling-eling pandhita buntas kawruhe.
sigra sedhakep saldu juga nutupi baban hawa sanga ngeningaken cipta tingkem kang netra ngrapal mantram sakti sang begawan Durna katingal ana prahara ing mijil saking sarandunging hangga nalika semanten anempuh wujuding taman Marakaca parandene sak mangke lengeling pandhita watak angkara Budi Candala cabaring damel sang begawan Durna kagiat kadra wekasan. Lepat tanpa taliworo begawan Durna minglar saka ing kaputren nyun mangapunten Kanjeng Rama jebul minangkipun begawan Durna menika wujudipun pandhita ing mboten wonten nyatanipun ing sekawit kula suwun supados dandosi wujuding taman Marakaca nanging gagar wigar tenanto karya tumunten minglar saking kaputren garing Pancala Rama haladala jagat dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara lega penggaling pun Rama yenta begawan Durna ora keduga dandane taman Marakaca inggih menapa katen nanging kejaba saka kuwi Sri Kandi perkara iki ora mung kandhek tekan semene perkara iki ora mung rampung tekan semene kok menawa ana wong-wong sing ora trima marang kahanane begawan Durna wong sing kurang trima luwih-luwih Durna yen nganti ora trima tan wuruna negara Pancala dibyuki Bathang Sayuta Ger anak Prabu Ndarawati anak Prabu Mandura gandeng wancinipun sampun cerap surya tata-tata benjang-enjang mbok menawi wonten tiyang ingkang boten tarimah hangripun boten saged dantosi taman Marakaca kula nyuwun pamit manjing patenggan sawetawis ngaso wonten ing negaring Pancala kula nyuwun pamit paman Prabu ngatos-atos benjang supados sampun ngantos lena ing kaprayedan inggih ngestaken dawuh paman Kuto wonten dawuh panjenenganing sedaya manjing jroning patenggan pakuwon negara Mandura inggih tatanan para wadyabala supaya njaga nggoning sun ngaso ning jroning pakuwon oh inggih ngestahaken dawuh gandeng cetha trawaca timbalaning paman Prabu Pancala aku durung entuk kundur marang negara Mandura tata-tata mbok menawa ana sing ora trima begawan Durna gagal nggone mbangun bangun taman Marakaca wah inggih ngestahaken dawuh tatanan para prajurit aku tak mancing pakuwon ngaso Prakuta inggih inggih ora micek kowe mboten mboten Thank you.
Sigra manjing pakuwon nenggih Sang Baladewa ya Ratu Mandura. Sare madaning pakuwon. Wanci saya dalu amung damar ingkang kencar-kencar madangi pakuwon. Mulat lampahing Raden Supali manjing pakuwon ing Sang Baladewa. Kalanggwanaglar mandan moncartina nirga konang surumsara tetan padang kasur lan pajaring purnameng gegono dasari mungsa katiga ing waladala bareng tekan negara Pancala wancine wis ngancik tengah wengi kabeh sepi ora ana pawongan ingkang melek kejaba mung para-para prajurit ingkang jaga ana ing tapel wates negara ing Pancala. Iya. Akeh pakuwon nganti kaya jamur. Bareng aku mlebu jroning pakuwon salah sawijining pakuwon tak kira iki pakuwone Wara Sri Kandhi. Lah kok ana ratu sare mongko ngadhep pusaka. Murup sak obor kaya mengkono. Wangune sajake pusaka ingkang ampuh kegila-gila. Gandeng Supali tekan Pancala orang duwe pusaka sarta orang duwe daya kekuatan ya to. Yen pancen iki pusaka ingkang ampuh aja alok kelangan tak colong tak go pusaka nggonku bakal mboyong Wara Sri Kandhi sinuwun. Maring jajaran sekertaning bawana iblis sangat. Wah, Ndara Dasih ngendikaning paman Prabu Pancala supaya tata-tata mbok menawa dong sumuruping banyu. Kresna, aku sare mangku Kyai Alugara. Lah kok Kyai Alugara dicolong wujuding maling sing wani mlebu ning pakuwanipun Kakang. Yai Kresna aja meneng wae, terus to jemena kentong ana maling. Ana maling, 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 maling. Para Sang Arjuna Ismunya Ismunya kang kamanungsan kasrepan tinggah ing mungsa ing nunamit masang kaliman tabe kados bapa guru ingkang rawuh. Ora usah ngucap bapa guru, ing kene ora ana guru karo murid, anane mung Janaka karo Sri Kandhi. Kowe arep nyelaki kelawan sumpah ingkang wis mbok ucapake kelawan Janaka. Kowe tak paringi ilmu jaya kawijayan sarta kowe wis prasetya besok ora bakal iso adoh-adoh karo Arjuna. Nanging tinemune kowe ora ana kabar, ora ana pawarta nganti Janaka kaya wong bingung bingleng kenganglangan Wara Sri Kandhi. Kelingan ora nalika kowe isih urip ana ing Madukara. Kowe tak gula wentah olah kridaning jemparing, olah kridaning curiga atau sing balung uleting kulit pirang-pirang daya guna kasantikan yang wis mbok paringake kowe. Lirune apa? Ijole apa? Apa kowe lali Sri Kandhi? Thank you.
pasang Kalimantabe tinabena ing lodune dumawahing nawang to, Pak. Mboten nami kula nyupekaken dhateng menawi sampun kula aturaken Raden. Namung sejatosipun jre kan kawontenan ingkang sampun kelampah jre panjenengan sampun mengku garwa. Mula mugi badhe kesae kedadosanipun ora usah dadak kowe. Selak ora usah dadak kowe kumbi. Namung nyatanipun sampun kawiyos sing lesan anggen kula sampun muji atur sanipun Kanjeng Rama. Sinten kemawon ingkang saged maluyakaken wujudipun Taman Marakaca inggih menika badhe kula ladosi slaminipun gesang Raden Janaka marugake sawangen Sri Kandi. Sigra nyandhak sila mapuru rinemet dening Sang Arjuna nalika semanten paring ing Sang Begawan Wiyasa ing Saptawarga sinebaraken wonten ing Taman Marakaca kalak ning jagat gayaning para dewa. Taman Marakaca isa pulih kaya winyune ora ana ron siji kegogrok wonten ing Bantala Jala ing penggalih Sang Wara Sri Kandi. Ten babar pisan jebol jumbokan pengendika panjenengan batobat piyai kakung kok sembodo men lho kula nyuwun supados Taman Marakaca dipun dandosi nyatanipun mboten ngantos tulung kedheping paningal Taman Marakaca saged pulih kados winyuni kula ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan Raden. Taman Marakaca sedadi kong bareng karo Taman Pintar ora Taman Pintar Dengkul Mura wis dadi ngono kok jan penjangkane Ndara Janaka kelakon. Aku iki lho, Truk. Piye, piye? Mengko nukake jam tangan yang kowe ora mampu aku. Nah, terus diputus aku. Waduh. Oh ya memelas mentogong kaya tukoke sing murah-murahan. Tak tukoke sing murah iki lagi dienggo iki jarume tetel. Oh. Ayo wis ora gelem kono njuan. Heeh, muni-muni terusan. Dari kandi yen ngono ditetepake Janaka ingkang wis bisa ndandani Taman Marakaca inggih mila mekaten. Pringaten kula ugi netepi dhateng ubayanipun Para Sri Kandi mboten wonten piyai kakung ing saged kula rados kejawi namung patuk Raden Janaka. Maling, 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 maling. Ana pawongan mlayu banter banget kaya bingung kowe sapa anu kula menika anu ampun tanpa werni kula menika kowe sapa ngaku kula menika Nayaka Pancala kowe Nayaka Pancala inggih jenenge sapa kula menika pangkatipun Tumenggung jenenge sapa niku jenenge sapa Tumenggung sapa ngaku ora sandadak kowe manut pono kawan. Kowe Nayaka Pancala. Inggih. Padha aluk ana maling. Lah kok dadi kowe ora ngoyak maling? Nuwun sewu Raden, kula menika mbujung dhateng Durjana menika kala wau. Apa malinge mlebu taman? Kula mangertos saklebatan wonten wujuding pewayangan ingkang mlebet taman. Mila kula dugi menawi maling menika mlebet wonten ing taman. Lah terus kowe nggawa apa kowe? Menika pusaka kula. Pusakane pusakamu. Inggih. Lemene sapa? Paringanipun tiyang sepuh kula tinggalan. Kagunganipun ing simbah lajengipun paringaken bapak lajeng kula tampi. Oh, warisan, Tru. Pusaka jenenge apa? Duka kula dereng ngertos dipun paringi dening tiyang sepuh kula mboten dipun paringi dawuh menika pusaka wujudipun menapa? Coba kaya ngemopo. Pusaka kaya ngono kok mbok nggo ngoyak maling. Maling ora bakal mati mbok tampani pusaka kaya ngono. Raden, panjenengan sampun ngina.
Menika pusaka ampuh. Ampuh apa coba? Aku tak weruh. Menika ampuh, Raden. Ratu mirsani bedaripun kemawon. Monggo, ratu mirsani. Bedaripun kemawon mawa cahya. Ngaten kemawon kok panjenengan ngendika mboten ampuh? Iki ora ampuh. Yen tumomo ning awake menungsa ora ampuh. Iki mesti ora iso mateni menungsa. Saged. Menika critanipun tiyang sepuh kula sampun mejahi tiyang menika pinten-pinten cacahipun. Tur dasaripun boten wonten pusaka ingkang bedaripun murup kados mekaten menika. Kok kowe ora percaya? Kula boten pitados menawi jenengan ngendika boten ampuh menika boten pitados. Yen ora percaya tak jajal, tak tamakke ning kowe. Waduh! Waduh! Pripun iki? Kok malah ditamani pusaka? Petro kowe apa pangling? Pangling pripun? Iki pusaka Kyai Alugoro. Loh. Alu kok tekan kene? Alugoro. Pusakaning Koko Prabu Mandura. Wo, lah terus? Iki maling ning aku Nayaka Pancala. Mula banjur tak tibani pusaka. Mati Petro. Waduh. Piye, Kang? Terserah. Lho kok terserah ki piye? Iki mati ki piye? Pendem kok ngopo? Mati pokoke diopset. Banyu keras ana apa piye? Buangen Petro. Nun, buangen. Batangi maling kuwi buangen. Mungkin nek duwe keluarga, keluargane ora trima, tak tanggungi aja kuwatir. Yo, Kang, yo, yo. Madhep rono. Rayu kok didugang ora. Yo, wah, lah wis Ndara Janaka iki sanggon-gon kok ya. Prayitna ngati-ati. Terus niku pripun? Pusaka nenggal niku pripun to Walugara niku? Bakal tak aturke Koko Prabu Puntadewa. Ngaten? Iya, Petruk. Nggih, Nderek. Ayo melu aku, nggih. Gumulung mangung siring soto Kurawa ambaung kesro katite ing Arjuna kulunten maring adew. Lah kok dadi kowe teko-teko masrahke pusaka iki larah-larahe piye yayi? Koko Prabu, ing sepisan kula badhe munjuk atur ingkang rayi sowan wonten negaring Pancala netepi sayembaranipun Kyajeng Para Sri Kandi ingkang rayi ingkang saged ndandosi Taman Mairakaca nanging dumadakan wonten wujuding pandum ingkang mlebet wonten ing taman. Maling menika kala wau beto Kyai Alugoro. Tumunten Kyai Alugoro kula suwun gandheng kula mangertos bilih tiyang menika ingkang nyidra wujuding Alugoro. Tumunten tiyang menika kula pejahi samangke sampun dipun bucal batangipun dening Panakawan Kyai Alugoro. Kula boyong kula aturaken paduka Kanjeng Koko Prabu semangga ngripun badhe murba masesa saha ngunduraken dhateng Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Arjuna kula wonten maring adawu. Yen aturmu mau mbok aturake marang wong kang kurang pitung mbok menawa bisa nampa kanthi lega-legawaning ati. Nanging gandheng aturmu kabeh mau mbok aturake marang pun kakang panglimbang panaliti ingkang dak gunakake aja nganti aku dikira mbembelani kelawan sedulur. Janaka, apa ingkang mbok kandhakake kowe ngrebut pusaka Kyai Alugoro?
banjur nduk ku mateni maling sing nyolong pusaka iki mau, aku ora percaya sak wutuhe. Bisa uga kowe sejatine ingkang nyolong pusaka Alugoro, banjur kowe mateni wong mbok nutup-nutupi karo kelakuanmu. Mbok nutupi marang keluputanmu. Apa bisa wong sing wis mati ditakoni? Apa bisa wong sing wis mati dijaluki bukti? Kabeh ora bakal bisa kelakon. Merga wis ora duwe nyawa lan wis tekaning pati. Luwe-luwe duwe panguwasa apa dene Arjuna ing mapanane negara ing Pancala, lah kok teko nibake pengadilan tumraping maling sing lumadya ning negara Pancala sing menang gawe pati lan uriping wong sing nyolong Alugoro mau, kejaba amung nata ing Pancala Prabu Drupada dudu kok Janaka. Kowe ora duwe panguwasa ning negara Pancala. Tegese nadyan kowe wis ngresiki negara Pancala, nanging apa ing mbok tindakake mau? Tumraping Puntadewa isih tida-tida nggonku bakal nampa apa kang dadi aturmu. Malah luwih gedhe nggonku ora percaya marang kahananmu, mergo aku wis ngerti watekanmu. Pendak-pendak ngendiyana putri mesti kowe gawe srana gawe karte sampeka supaya bisa klakon mboyong putri mau. Yen perlu kanthi kowe mateni wong kanthi mbok akokake maling supaya klakon penjangkamu mboyong putri ing Pancala. Janaka, upama ta pancen kowe kuwi mateni marang maling mau, tegese kowe utang pati kelawan wong sing durung karuan bener lan lupute. Mongko kowe ngerti Nalindra Ngamarta kuwi wong sing adil. Ora nate tumindak ala, ora menate tumindak sing kleru. Utang bondo kudu nyaur bondo, utang loro kudu nyaur loro. Utang pati kudu nyaur pati. Yen pancen ucapmu mau bener, mara saiki aku njaluk karo kowe. Jujur lan orane ature Janaka kelawan pun kakang kudu mbok buktekake. Pucuking bedoring nenggala iki kudu tumanduk dadane Janaka. Yen Janaka ora apa-apa tegese kowe jujur, yen Janaka mati tegese kowe ora jujur karo Puntadewa Arjuna. Kowe kok ora bengok kaya biasane ta, Truk? Lah ono apa? Meleko mripatmu meleko. Ndara Janaka kae, Truk. Loh. Wah. Kok kayane ora meyakinkan ya, Truk. Kudune bengok iki terus sampak kok ming. Lah Ndara Janaka kok jadane tumandra Kyai Alugoro. Niki pripun Ndara Werku Ndara? Wah, mbarep. Kowe mentolo karo adimu dhewe. Wah, Janaka mati. Dadane temancep Alugoro Werkudara. Nggih. Ngandani karo Janaka yen ora kanthi cara mengkene ora bakal bisa ditampa kanthi wening atine. Iki carane Janaka supaya ngerti marang apa ingkang wis katindakake, aja gampang mati marang sak pepadane. Uripe Janaka mangsa burunga. Yen bisa gawe asrana supaya Janaka waluya nirmala temah jati jati temah mulya Werkudara. Ndara Janaka niku mboten goro. Kula seksine. Kowe mau ora omong. Kula turu e. Kula dinamake ngruwake omong suwe-suwe niku matane leres. Bagong niku sing melek ya cangkeme ora omong. Kowe iki dadi seksi ngono lho, Wer. Aku ya pet-petan ngantuk ngelih. Orang-orang ngelih kado mau pripun Ndara. Wah. Aku ora ngerti apa-apa malah dipasrahi karo mbarep. Lah terus pripun? Petro. Nun. Ana cara ning aku kudu mbok ewangi. Pripun ning ewangi? Goleko kenthongan. Goleko kenthongan. Teng pundi? Niki niku teng alun-alun kok kon golek kenthongan.
Nek teng kampung niku gampang teng alun-alun golek kentongan pripun? Teng pundi? Golek kayu sanane waton iso muni aja cerewet. Ndang menyang. Kon golek kentongan nang ngaya ta kowe? Kula goleke nggih, Den. Yo. Wah, wow, ya Bagong kuwi cekat-ceket. Karo rupane ora pokro nek temandang dawuh bendoro mesti terus mangkat. Ora dhuwure Petruk. Nek ana sego nomor 1. Ana gawean klemak-klemek kaya wong masuk angin. Mboten nanten e. Golek. Duh, rekoso iki. Niki. Gone sapa? Ngene bakul someh kula colong. Wah, waton muni Petruk non. Kentongo, titil, menurut Jopati, mendo tekan gini, keh! Doro Janoko Seto! Pengumuman Doro Janoko Seto! Nyuwun pangapunten warga Pancala, berita lelayu! Sampun Seto, kalau wau jam... setengah sekawan langkung tigang dosa walu Ndara Janaka sedo kecocok alugoro badhe kasarekaken mangke utawa benjang tabuh kalih nggih Den. Oh cerewet. Lan para kawula Pancala selaminipun pitung dinten kula aturi maos tahlil wonten ing kasatyan Madukara supados Ndara Janaka dipun tampi sawanipun Suman wonten sanipun Prabu Kresna. Ngapa e? Jangkeme. Ngumumke iki sing apik. Tak umumke, mundur. Iya. Karo nggo ngentekke wektu ya, Kang. Assalamualaikum. Sampun kapundhut. Amargi sampun kedadosan reginipun. Lambene nak ngawur ora. Pengumuman berita Ndara Janaka Seda ingkang sami mireng dipun wratakaken sagung para priyagung negaring Pancala Ndara Janaka Seda pengumuman. Petruk bengok-bengok eneng apa? Mangsa mangsa. Niki sinten? Loh. Iki Janaka. Nggih. Terus sing temancep teng dadane Ndara Janaka niku. Loh. Wujute pusaka Petruk. Biar kowe. Ala yo aleman. Iki tangane nutupi mata. Irungmu. Nggih. Pun. Ndara Janaka Seda. Lah, mati kena ngopo? Lah niki mangcon ta kok ora takon mati kena apa piye? Asu iki. Ratu e dibengok-bengok ora. Aku iki takon mati kena ngopo? Lah panjenengan preso to? Kena Kyai Alugoro. Lho, Janaka mati. Nggih. Kowe lah ta. Lho, Janaka mati. Werkudara Janaka mati, Werkudara Janaka mati. Lah kok dadi mati kena Kyai Alugoro ki piye? Wah, Alugoro pusakane sapa? Alugoro pusakaku dicolong maling. Malinge mlayu saka Pakuwon. Nggawa Kyai Alugoro. Lah kok bareng ngono iki Janaka tekaning mati kena Kyai Alugoro. Yen ngono cetha,
kowe meng gawe-gawe Alugoro ora kena ora dicolong maling. Nang kabeh mau omong gaweanmu ora Werkudara. Alugoro dicolong maling. Rasa dadak kokian gunem. Alugoro iki pusakane sapa? Pusakane Baladewa. Kena dadane Janaka. Tegese sing mateni Janaka Baladewa. Genah sing mateni Janaka Baladewa. Bedro, nun, dirit blonto tangane. Nggih. Ayo, sini tangannya. Wah, kosek Bedro, kosek-kosek apa? Wis kene. Blonto. Werkudara iki nalare piye? Werkudara kok aku ora ngomong-ngomong ditakwa luput iki. Lho, sik to. Niki pusakane sapa? Ki Ayu Lugoro iki pusakaku. Kena dadane Ndara Janaka berarti sing mateni sampeyan. Sing mateni dudu aku Ayu Lugoro iki colong maling. Maling endi? Maling endi? Alasan kok macem-macem ora. Petro, kuwi dicolong maling, mboten nonton maling. Niku menggawe srana supaya limaten Ndara Janaka niku ora didakwa Ndara Baladewa sing didakwa maling begitu. Loh, nyatane iki ilang mboten. Ilang Werkudara aja kaya ngono. Ora usah ngewangi kakangmu, Petro. Nun, kresnane dibondo. Siap. Lho, Petro aja kan iso ora iso. Ayo kene. Werkudara iki edan iki jane arep apa ta Werkudara? Wah, ora usah dadak kakean gunem. Petro, terus to jumeno. Bondo sisan Bagong. Nun, terus to jumeno di Bondo. Siap. Wis beres kok. Gong, pemamuni piye? Ndara Werkudara mangga dika piye? Terus to jumeno di Bondo. Hasil tok bodho kok dibodho kok aku iki piye? Lho. Alah, ya lek kudu mandang ro merem terus. Ya njuk ngapura, cepet ora. Iki tali apa kok teles iki? Kok lereku. Hus. Harus iki kowe kan. Terus aja menawa bondo. Petro iki rungke ra nyatek-nyatek ngene iki. Ya wis iki kok. Bagong aja, Bagong. Ih, kowe. Lho, nganggo nutuk barang. Eh tangane. Wis. Rampung. Petro dibondo. Siap. Sing akon sapa? Lho, bose. Sing akon. Tanganmu bondo dhewe. Lho, pite iki? Ki piye nek ora ana sing ngucul? Wah, tengok kene. Nggih. Petro. Nun. Tengok mburiku. Nggih. Niku lho dibondo. Yo. Wis ngono wae. Nggih. Kresna kakangku tak luwari bebandanmu ning uripke Janaka. Lagine meng ngono kok werna-werna ta kowe. Janaka kon uripke tak uripke aja kuwatir. Wis tak uripke. Ning iki uculana. Petro. Nun. Dujuli. Kok mesti dilit? Wis to dujuli. Onten apa jeneng iki? Grasi. Pengurangan tahanan. Neng niki mboten kok pripun-pripun lho, ampun seru-seru. Iya piye? Niku nggih mbantu kebijaksanaan sampeyan. Kula uculi neng 150. Iki raturane sapa? Kula. Ah gelem ora, ora gelem tak uculi. Iya, wis uculana, uculana. 150. Lek njupuk neng dompet ki ora iso nek bondo ngene iki. Kaji kowe dhewe ya. Aja, ora ngawur kok. Kok njur dijukuk dhewe. Kowe nek njukuk terus ngawur. Kene kurang ngerti hitungan e. 150 kurang eketan 6 to. Wus. Ngawur ora cara ngerti hitungan kok. Wis culana. Nggih. Putih. Iya isnya. Baladewa 7 Juli. Ning kudu ngakoni yen mateni Janaka. Aku ora ngakoni. Ora ngakoni ora usah diculi. Ora usah diculi, ora ngakoni sepeleke ora. Ngakoni ora. Lah nek ora diculi sing arep diculi sapa? Ora ana wong nguculi tekan kotak sesuk-esuk ora ana wong nguculi ngono kuwi. Wah edan. Ya wis diculi. Oke. Berani berapa? Lho.
Kok ngujud kok wani piro? Iki 150 ya wis aku ya 150. Ora seru-seru. Krungu kae ora dadi karepe. Ya wis aku 150. Weh, malah kaya dikon. Malah kaya dikon. Wah, kok nganggo 150, 150 kuwi apa? Anu, ukurane hem. Ukurane 150. Wis diloko iki. Wis ora bakal ngukup wis. Petro, nun, terus to jemen kudu juli. Terus kudu ngopo? Kudu pripun? Bapakne kon ngejare ne. Oh, bapakmu. Marto Janggel kon tekan kene. Marto Janggel dasmu kuwi. Anak ratu e padha Marto Janggel. Ayo sak ngarepku sak ngomong wis esuk ya ngopo. Sinun Prabu Drupada. Ya Prabu Sucitra. Napa Sucitra tegal jenggotan kene mriki? Rambutnya putih sok, ini apa mboten iso ta? Terus itu kan tekan lagi. Pun ngatur mawon. Dan mengeluari kok dijaluki 150. Petro. Nun. Balik ke dite. Ya. Ora ikhlas. Lho, kok mung 100 iki piye? Alah mung diselur 50 kok cerewet to ki. Cerewet jungkulmu amoh kuwi ora atuk nyerewet-cerewetke ora. Salahe kok cecil ora. Balik ke 50. Tak ngene jajan ro Bagong. Ora, mengko tak paringi. Oh, telek po. Mun arep maring ya ora sida-sida kok. Mengko tak paringi. Oh, wis gagal iki kok. Wis ora mangan iki. Oh, golek wong resepsi wae terus. Ayo. Malah murah ya le. Janaka diuripke. Ya, Werkudara. Werkudara piye? Wis cetha sing bisa ndandani Taman Merokaca Janaka. Malah sing iso nyekel maling. Sing dusta Kyai Alugoro ya Janaka. Mula aku njaluk netepana sumpahe, netepana sumpahe Nalindring Pancala, netepana gunemane. Sapa sing iso ndandani Taman Merokaca ya kuwi ingkang bakal mengku Wara Sri Kandi. Ndak tetep ake nggil. Aja nganti walang ati sing dadi penggali anak-anakku Pandhawa utamane Arjuna. Sri Kandi tak pasrahke marang Janaka mangsa borongan Murba Masesa men ngladeni karo anakku Janaka ning Madukara. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.